Halo guys, aku mau sepil sing dik wingi mari bersih-bersih bei bapakku. Kita kita tanduri koyok ngene guys. Oke. Wis mulai nyemi-nyemi ya guys. Wis enek. Wis mulai nyemi guys. Kisah nanti bapakku guys. Kising wis gede banget. Kene piro ya guys? Wah kene piro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Enek 16 wit. Mulai nyemi juga, pokok lek udan-udan iku kabeh tanduran podo semi kayak iki gedung jeruk. Nek masak-masak ben gak bingung ya guys. Iki kadang kok tak petani ben gak ono uler guys. Kayak iki guys. Nah. Iki kadang ono uler gini iki guys. Makanya kudu sering dipetani ben gak bolong-bolong. Iki nyemi-nyemi. Guys. Nah, iki nogone guys. Oke. 1, 2, 3 tuh guys. Nah, 3. Nogo iki kudu njaluk sing pewanas ya guys. Ben gembel. Kena rambutan. Nah, ngopo kok ditanduri wet-wet ngene iki guys? Mergo mbek bapakku kate ditanduri cabe, kilo kayak cabe nih. Nah, tara, iki cabe nih guys. Jenenge iki cabe jamu apa jenenge pokoknya cabe jamu lah. Di sekilo mahal lagi guys. Oke, wis wah. Tapi mong enek 2, winnie belum tuku ya guys. Nah, iki blueberry ku wembeliwan guys, mau matang-matang guys. Tak sapil no guys sih, matang-matang. Iki cah cilik-cilik iki jan gak enek sing ngepek iki. Wah. Guys. Manis iki. Bismillah. Dan persis anggur. Mantap. Kawambal lagi guys, dan jeruk-jeruk. Oke, sing kok ngene iki rada kecut guys, tapi enak iki guys. Kawambal apa? Serasa ngepek tapi guys. Kiwit iki mari tak buat cok indik ini guys. Tapi lah kok nyomoni banget ya sana. Oke. Sampai tekan kene ya guys. Ki sok bakal ditanduri mbek cabe jamu kemang guys. Keng wine sik durung tuku guys. Oke guys. Bye bye.